Niki sing jenengan rasane pripun? Sakjane iki watuk. Watuk niku. Watuk jenengan wis berapa lama? Nah, ini buatan selangkung tahun. Selangkung tahun watuk. Rasanya kadang kadang di sini itu darah darah. Keker rasanya ngelawan jertaku. Nggih. Kok gitu kadang iki panas. Iki panas, entong-entong rasanya kenceng kaya ana patah iki. Watuk wis ngiklik sampai 25 tahun dengan watuk. Bismillah niki toto, muga-muga diparingi tombo. Nah, niki ya. Memang awalnya jenengan siji. Wetenge jenengan itu panas, bersesek. Niku jenengan awalnya kena lambung. Awalnya kena lambung, sing akhirnya nggarai jenengan filmnya angel, terus mentok mriki dadi watuk sampai menaun ngaten iki dados. Bismillah niki ditata lan niki kondisine saraf jenengan lan niki saraf sing berkaitan kali jentik niki sakit banget. Lan niki sopon pun sengkring kados wonten rine. Nggih. Bismillah, muga-muga niku jadi tombol. Jalur jenengan memang bermasalah. Nah, niki sakit lah, niki teng madaran jenengan. Nah, Bismillah, muga-muga lah ini niki teng madaran jenengan. Pun matur mriku tak totone cara pulungnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jalur paru-paru jenengan, tematuran jenengan, sedaya kenceng. Nggih. Amet nggih. Nah, niki sakit iki rasane. Nggih. Lan pripun rasane? Sakit. Nah, niki ada tekanan di saraf jantung jenengan. Sehingga pas jenengan kadang-kadang turun miring nek iki nang ngisor ambekane ampek. Nggih. Betul miring iki mboten saged iki malah. Miringi harus merikuran, ini nangis itu dengan ampek karena memang jantung dengan dalam tekanan akibat lambung. Jadi mohon maaf gambarnya kalau tekan lambung ini. Ya. Kadang itu lagi balsam. Saking kados ngeten rasane. Ini watuk sudah 25 tahun lebih. Ya Allah, muga-muga niki dadi tombol. Dengan pelan-pelan ditopang nggih, Gusti Allah maringi tombol. Bismillah, insyaallah niki mungkin sketch. Yakin niki mungkin jenengan filmnya wis mulai sketch. Nafas dah niki lho. Iya. Niki tembus dodol. Atus ngeten sulit nafas. Lah niki lho. Tapi mboten paru-paru dong. Boten. Batuk sirah langsung tengah lambung. Nah, ini pripun rasane? Lega nggih. Wis muga-muga iki diparingi tombol. Nah, nek wis watuk ngoten niku rasane nododok. Makanya lagi akan mencak lagi balsam di duduk tiwo begini. Pripun rasane sakniki nafas dulu. Enggak dilego. Oh, dilego. Pokoknya kalau kabari perkembangannya nggih, dengan produk perlu penanganan khusus tapi bismillah yakin insyaallah pasti sakit sehat. Pasti sakit waras. Sarafet tegang. Oh, di sini dulu. Bagian di sini lebih sampai rasanya bangkaannya pripun rasanya? Pun sekeco, lumayan. Nafasnya, coba dengan gawe tarik nafas panjang. Buang kolong-kolong, mulai. Alhamdulillah. Dengan sakit tarik nafas panjang, berarti posisi jantung kali paru-paru dengan pasti salah. Jadi rasa kepikiran macam-macam, bismillah dengan diparingi sehat. Alhamdulillah.